Wis lur, wis mateng. Ija ya wis mari le mbabati suket. Iki wingi dikeki dalan ngene to. Iya, Ge, mlaku angkong. Ngaliyo percuma kok tak bongkari kabeh tak warang ngono. Good morning dulurku kabeh. Yo, iki Banung wingi lak ceritane tuku kembang. Lah iki kapene tak dekek nang ngene Taman Indah Banung Gomes nang dhuwur kono kae. Iki lho eman kan yo ngene iki kan gampang. Dadi diteluwacarno cekno akeh. Iki kembang jaman cilikane Banung. Suwenenge gak ilok-ilok Banung kembang niki ket biyen. Alur niki, alur. Yo beda. Nek krokot iku ana godhonge kok cilik-cilik ngene iki. Nek sing alur lincip-lincip ngene iki. Oh iya. Ngoto. Iki sing biasa dibotok iku lho. Dadi mulai kepen botok ya dibabati ae. Ngawur. Dudu iki. Nah, walah iki wingi dikeki dalan ngene po. Iya, Ge, mlaku angkong. Nah, iki lho Pak Be lur. Isek nutuk lakon lur, iki rong rampung iki. Semangat ya. Semangat Be, semangat Be. Yo, gak apa-apa kene nih. Aja menek sing ndi-ndi. Tak penane kene iki lho lho. Dipethek-pethek ngene iki tok lho, Ja. Engko cek iki semi meneh, aja tak jabut. Iya, Mak. Ngene lho lur, cekno cantik. Iki ora dijebol ya, Kong. Ngene engko nek wis apa hidup apik. Lur, ngene lur, kok lek wis urip lur, wis menyatu dengan tanah yang gembur ini, engko jadinya cantik kayak sing nandur. Gak ngono ta, Rek? Iya, no. Ya lemu-lemu lho kok ya. Iki kira ro ya lur, kembang iki ana abang, ana kuning, ana putih. Ning nek ngene iki wis campur dadi siji. Wis dimik dudek mbok sak karep-karepe. Arek kembang abang, kembang oren, kembang ijo sak karepe wis. Sing penting meneh dadi kembang apik ya, Mak yo. Iya. Loh, ngene lho lur. Nandur kembang iku harus nganggo perasaan. Tonton tandurane japating semplat gak karu-karuan kae lho. Soale wong iki gak ndek perasaan. Makane ngalih saiki. Emang bener wong iki gak perasaan temenan. Tak kok nyekre wis ngaliyo percuma kok tak bongkari kabeh tak warang ngono. Yo wong nyengkre kae. Lah iki lho Rek, wis teko dapur sawah. Banung iki critane kang kate masak sambel goreng kentang. Requesane iki lho sebelahku. Iya lho Rek. Jarine ngene. Sambel goreng kentang, emi, tapi campurannya sambel goreng kentang iki opo ae ayo. Sambel goreng kentang kita lur, ono atine unta, ya kan? Ono urang Jawa di mix arep ambek Jawa ben adine ayu ngono lho. Ono apa ya, Mak? Ono urange barang. Lho ndok puyuh. Oh iya ndok puyuh campur-campur pokoke lho. Saiki aku tak ngonceki kentange dhisik gendang ayo dirajangi nanti goreng ya. Oke. Saya iki lho karo ngisis nek tengah sawah iki enak. Soale mari berkebun ngono lho. Pancen nek Ngene sawah kan iki enak isi silir-silir ya. Heeh. Iki kentange tak rajangan dhisik ya, Rek. Oh. Kentang iki koyoke pulen kentange iki, Rek. Ya koyo ngene to. Nek kentang kuning ini iki pulen, Vel. Ngono, Mak. Lek putih kok genyil-genyil ngono ya. Jen, gonyeh. Iya. Sik dibuke kabeh ngene lho, Lur.
Rajang ini ki ya, Mak ya. Iya. Miring kabeh. Rajange mereng-mereng ngono lho. Masih lombok abangin ku ya mereng-mereng ngono kuwi. Oke, tapi mari ini ki aku tak langsung ngemie ya, Mak. Ya wis ngemi dhisik iki aku tak ngerajangi kentang. Bumbu mie lur meng ngene tok ae. Wis dirajang-rajang beres ya, Mak ya. Iya. Engko kari nambah mrico. Iya wis ngono ae. Wis tak ngomi sik lur ambek ngenteni Bandung mari ya. Iya lho, Ja. Sesuk ya, Mak sampean, Mak. Ki sing ngerajangi lombok barang ki. Ah, cepet aku, Mak. Yo. Nah, iki urangi sik ya lho sing digongso. Ditumis sampai tuanak sampai mateng urangi lur. Ben kalduwe ku metu kabeh. Nah, lur iki bumbuhe. Pentole ya lur saiki. Ojo lali tambahno bawang bombay sisan. Oh. Mie spesial iki berarti. Oh iya Duh, dong. gak terima spesial iku rek. Spesial banget Mie iki. komplit. Nah lur, lek wis setengah lemes ngene iki, wortel mbek bawang putih dilebokno ya. Nih Mak, tak kei Mak. Setengah lemes. Apane sing lemes, Ja? Bombene Mak. Nah, wis kayak ngene lur, tambah sedikit air ya Mak yo. Ya. Oh. Titik Kak. Nah, Nah, supaya apa sih lho nek ditambahi banyu ngene iki, bumbu-bumbune iki sok ledhe kabeh. Dan Njok dicampur meresap. ambek mie niku kok njok menyatu ngono kuwi to Iki, rek Mak, ya. tampani, Lho lho Mak. lho. Dikai sewur. nah saiki lho, sendoke endi Mak kabeh kayak bumbu nah sendoke. Lah iki sendoke nang kene. Ini Dadi siji, Ja. jadi siji. Wis, ini kiai. Mini lur ya, wis cemplung nang ngene lho. Aduh, Ja. Ngene iki kok ya aku kudu Piye, Mak? mangan miku. Wah, iya lo harus mangan, Mak. Batal posoe, Mak. Ojo rek. Dilungkas lho mari ngene wisan. Ki lho lur, iki kalau deloken. Dikongkon ngemi ku lho tambah bluwandang-blandang ngersi suket kok lho. Rata ya kok cah iku kok. Ben resik, Mak ngene iki, Mak. Ya iya kabeh wae. Nah terus miemu ku kepiye nek gosong. Mau tinggal blakrak. Ah, Ya, nek kok jarene diteruske ngemi to, kok tambah Mak. budal ngerumput. Wis mari ku kari nanekno to. Wis lur, wis mateng. Ija ya wis mari le mbabati suket. Saiki ki ayo dintas. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat ta, Mak? Kuat. Cukupno wadahe kono. Tak antasi ya, Lur. Wadahe wae wis tak pacaki ayu ngene kok. Oh. Mantap iku, Mak. Mbok jukukno serok to, Ja. Gak Ya utal util kaya ngene iki, Mbok ya Ja. dicawuk nggih tangan Mak wis to, Mak. Kene nyeret tanganmu kene. Nah, ayo Kita jukuk konyekno. util lagi. Iya, konyekno kene. Ja. Kok gak panas tangan sampean? Ora, nek ora panas iki ngono iki ora panas. Suwati. Gak ngene salur. Wis. Sudah? Mari gini soalnya wajahnya tak goreng kentang. Oke, kita Nyo, goceki. Ki pentoli sik. kurangin glundung siji, Mak. Ah. Nyo, wis. Oh, lur, semari ayu to. Kayak sing gawe. Wong loro berarti. Wis lur iki mangi jalak wis mari le ngemis. Saiki giliran aku katene nggodhoki ati iki lho. Lho ono ati. Ija ki kempluk ayame ra sida digawe ngemi jare. Wis kakean isi, Mak. Kakean Jarine isi, ngono. Mak. Iki wis tak icipi lho. Yo ono urang, ono pentol. Nek pentol ku kene ngarani bakso ya, bakso. Terus Jawaku iki ambek ayam iki mang. Ayame ditinggal. Wis digawe meneh-maneh jare ngono. Anak pinter, Monggo anak ya, mbokne. Lur. Hemat. Mak, kayak coba, Mak. Wis pangan. Ayo, Mak. Pangan dilungkas maneh jene bukongko dilungkas. Lho iki atine iki tak tukon ati sapi, Lur. Dah, tak bukakno ya. Iki tak buntel ngene iki lho, Lur. Lho, tak taleni cekno aman dan higienis ya. Iki ati sapi. Lho, ati sapi. Iki ceritane rak duduk mine Ija tok rek sing spesial. Sambel goreng kentangi Banu ki ya spesial lho. Ono ati sapi, ono urang, ndok puyuh. Terus apa maneh iki Ja iku mang Ja? Ono, Wis Mak. ono telu iki mang.
Lho, iki Ono- bumbu-bumbune. iya. Ono iki jenenge Paprika, apa sih? paprika. Dudu Kapri. Kapri. Iya, aku nek ngene iki jenenge mesti salah paprika. Iya. Kapri lho. Kapri. Lho, ono petene, lombok wongkol. Wis enak tenan iki engko wis jos. Tak emangnya kok iki, Mak? Iya wis. Wis sumup lur, banyune jarene Mbak Alis mublah-mublah. Nggodhog ati iki dikeki serai, godhong salam, godhong jeruk, asem, laos, jahe, bawang putih lho, jekurno ngene kabeh. Mari ngono atine sing dijekurno ya. Atine kemang iki tak umbah lho lur, aja ati ngomong gurung diumbah. Kemang tak umbah terus tak plastiki, men ra dirubung sesuatu ya. Cek aman ngono lho. Digodhog dhisik. Cek mateng dulu ya. Wis lur iki sajake atine iki wis wayahe dientas iki lur. Jan wis tak entasi lur. Kok umbahan wajane ya? Oke, Tak goreng kentang. Wis jan mantap tenan lur. Nah, tak rajangane sik lur atine iki. Kotak-kotak ya, Mak? Iya, kotak-kotak wae. Ning kotake aja sak kumbung-kumbung, cilik-cilik ngono. Kotak dadu dudu kotak kumbung. Kan lega lho, Mak. Kok lega gak ya iku mau dadi telu. Wis lur iki kentange wayahe dijegurno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maksrong. Latekne ping loro wae lur cek ra suwe-suwe ya. Kok ndak selak kaliren iki sing goreng kentang. Don kae. Cah edan kae iki wis turu-turu kae lho entar lho. Wis tekan ndi kae iki wis ngimpi-ngimpi pisan. Wis lur iki terakhir goreng kentang iki mari ngene digoreng ndok puyune ya. Ndok puyune masuk. Kang goreng ya. Ngene iki rek dibumboni brambang bawang lombok ijo tomat. Enak tenan ngene iki ya. Iki kira rondok-rondok mendung ngono lho lur, hawane iki seger adem ngono lho. Dadine masak iki koyo kudu tak jarno sik suwe enak. Nah, ini enak ge turu, Mak. Wis mari ngorok-ngorok tekan ndi wae kon kemawisan. Kok blara. Lah tak gletak dhewe kok bablas turun iku lho. Pokoke pelek iki lur, gak ono omah, gak ono endi wae nggone. Ambyuk merem wis tekan ndi. Jentas lur urangi lur. Kok ngene lho. Mari ngene karek atine sing dijegurno. Nah iki bumbune lur, ana brambang bawang, lombok gedhe wae, kemiri, jahe, geprekan laos, godhong salam. Wis ngono ae ya. Wis mateng lur iki lur. Nah, tak gantine minyake ben gak elek engko rupane ya. Nah, lur wis tak peresane santene yo. Iki wis ana tenagae pisan. Gak ngono, Mak. Sing wis mari merem lur. Sini ae. Wis lur saiki bumbune digongso ya. Nganti tuwanek lingkung iki geprekan laos karo godhong salam iki dilebokno pisan. Lho. Mereh-mereh ngene abange lur. Wayu tenan ya. Nah, iki bumbune wis tuwanek temletong kaya ngene iki. Saiki santene dilebokno ya. Santen kental iki lur. Wis lho iki tak sambine bumbone ya. Lho, wis koyo biasae ibu-ibu nek bumbone ngono kaya apa gula uyah mutu nek gelem. Ya.
Wis iki mangkane wis mari dibumboni. Iki ya santane wis umup. Karek nglebokno jeroan sisihane kabeh iki lho. Atine dilebokno. Urange ya dilebokno. Ndok kuyune iki ya dilebokno. Lho, wis mlebu kabeh karek kentange. Engko dhisik iki cek meresep bumbune sik. Lah iki saiki kentange. Kentange cukup kabeh, Lur. Wis diurap-urap. Jarno sampe mondok satitik ya. Lombok rawite ya, ngobokno ngene iki. Ra sedene ra lombok rawite. Nah, ngene kan kok mateng lomboke. Terakhir Lur, iki karek dicegurno petene. Aja kuwatir masih wungkul iki wis tak incengi kabeh jerone apik-apik ya. Terus iki mang apa jenenge iki mau, karo apa iki mau. Lombok abang, lombok ijo njegur bareng sret. Wis aman, wis gek nang diwolak-walik langsung dintas ya. Wis mateng Lur, saiki wayahe dientas yo, tak entasi mau ki mang ndi serbetku ke mau. Bismillahirrahmanirrahim. Wis Lur, masakan iki wis mateng kabeh, wayahe Bandung ngombe nodem. Biasa sadurunge mangan kurang setengah jam Bandung iki wajib ngombe nodem. Soale nodem iki sing mengatur gula darahne Bandung ben tetep stabil. Dadine aman aku masih nyantap iku jan wis gak ndek kuwatir blas ya. Wis pesene Bandung ya. Sampeyan kabeh lek nang omah duwe gula darah koyo Bandung ini kita, ojo lali, selalu sedia nodem nang omah. Engko nek sampeyan kentekan nodem langsung mlayu nang ngone official story nodem, karo nek gak ngono nang ngone apotek sing terpercaya. Soale nodem iki aman lho kanggo awake dhewe. Iki herbal. Herbal iki ekstrak buncis karo daun kelor. Dadi aman karo awake dhewe ya. Cepetan. Wis Lur, ayo melu aku madang ya. Madang Lur. Sambel goreng kentang ati, tak delek lomboke rek pete-pete niki wingi mendelep kabeh ning endi iki yo. Nah iki ngene Lur. Sip kok sego campur rek. Wis ngene wae wis gak katik gawe iwak yo. Kesana ati ya, Mak. Lur, lho. Untuk kuyune teng gelundung. Wis Monggo ya, Lur. monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe nek Lur mangan nang dhuwur gunung kaya ngene iki lalajan. Suwah du tenan lho. Mantap, Mak. Banyak. Banyak aja. Enak pol, Mak. Mantap. Kerupuk aja ya, awal lali jan yo. Oke. Ya opo rek. Lari Lur. Terus ala-ala sego campur temen ngene rek. Enak, pol mantap. Sing lho, Mak, requestanku ku Mak koyo ngene iki. Petene cek renyar-renyar, enak pol. Pancen mantap, Vel. Pol mantap e. Apa maneh ono lomboke wungkul-wungkul ngene iki lho Lur, delok lalu. Tumpuki mie. Oh, sampe mencolot kerupuk Lur. Nanti wemplok ngene. Nang kene iki lho ya, masih ya panas ya mene iki lho. Apa nang kene gak panas yo? Ada angin silir-silir. Kowe enak temenan kok Lur. Kan gak embu. Ya jelas lho, Rek. Ini senenganku ngene iki lho.
Alhamdulillahirabbil alamin. Warak lur, Alhamdulillah. wego rasane ngene iki wis kudu gak gelem modon wis. Wis tengok-tengok nang kene Ini ayo gimana? ya. Petan lho enak ini. Iya wis tepak. Silir-silir. Mati ngene petane ija lur. Ya wis ngono wae ya lur ya wis cukup sakmene videone Banung. Donga dinonga wae tak dongane sedulurku nang ndiwe nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.